Enten apa Preman? Jare kowe nggawa nenggala. Nggih, beto. Iki arep tak sile. Disile nggih napa? Arep tak nggo nampar kaning praja nganggo tumbal ning negara Ngastina. Gunani. Negara Ngastina keteman pagebluk mongko kudu ditumbali ya kuwi nganggo Kyai Nenggala lan Kyai Lunggara. Sing andika kepengin nyuwun ngambil Kyai Nenggala lan Kyai Lunggara. Heeh. Niki kula beto. Endi? Kyai Lunggara menika mapanipun wonten ing epek-epek. Lah kalih Koko Prabu Baladewa diselehke teng epek-epek kula. Endi ta sing iki? Niki Mang Pendet dhewe. Wah. Ora diobah-obahke. Mboten. Wah. Endi endi? Niki Mang Tampani. Kula nyuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula. Sareng kawula dangu teka paduka nandhang raos sungkawa. Wonten menapa nggih? Oh. Nuwun sewu anggir anak Prabu. Teka paduka nggadahi pasemon ingkang kados mekaten. Wonten perkawis menapa? Rikalenggan menika paduka ngawontenaken pasewakan sareng dipun dangu dening ingkang Bapa ing Sukalima teka paduka nggadahi raos sungkawa kados mekaten. Kula nuwun inggih, Yayi. Kula nuwun sewu. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela sampun kados mekaten lampahipun. Paman Arya, Wonten dawuh. Bawa Durna, Wonten dawuh. Kakang Prabu Karna. Kula nuwun inggih, wonten timbalan ingkang dawuh. Kula menika bingung kang anglangan prasasat pepes bayu kang tapis wastra lungsat ing sampiran sareng pinggir lautan marahipun ingkang putra Punturidana. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang kados mekaten nggih. Paman, Wonten timbalan. estunipun Tikang Candra rikalenggan samriku ingkang kula raosaken. Kula menika bingung awit nyumurupi kawontenan negari Ngastina ingkang ketingal murak marik kadidri ketaman Melaing Jawata utawi ketaman Pagebluk. Nyatanipun kula nyumurupi piyambak kathah kawula ingkang esuk loro sore ketiwasan, sore loro esuk kapraloya menika kathah sanget. Kathah ugi lare-lare alit ingkang nandhang sesakit monggo datan sagedipun jambi, datan sagedipun usadani mawi srana menapa kemawon. Kula bingung prasasat kawula Ngastina iku kaya wis entek. Kaya kawula Ngastina kaya dilongi mbaka siji, dikelongi mbaka setunggal, mati mbaka siji. Pendak-pendak dinten ingkang kula pirengaken namung tangise wong sing kelangan anak bojo. Pendak-pendak dinten ingkang kula mirengaken namung pasambate wong sing dolara mboten saged dipun usadani. Mila wontenipun kula ngawontenaken pasewakan wonten mriki menika saestu namung badhe ngrembak babagan perkawis menika Paman Arya. Duh nggih nyawa-nyawa jimat sesembahan kula. Kumesar penggalih kula sareng paduka maring dawuh bilih negari ing Ngastina ketaman Pagebluk ketaman Melaing Jawata. Wah, oleh. Kula nuwun sewu nggih menapa sampun pados rana usadaning praja negari Ngastina. Kula ki sampun ngrawuhaken Prabu Mindhase Sewu Jugata miyang para nimpuna kinarya nambak rekaning praja. Wonten ugi kakar wikar tatarantuk karya. Srana menapa kemawon sedhipun kula lampahi mboten enten setunggal kemawon ingkang saged dadosaken srana usadaning praja negari Ngastina. Kula nuwun sewu. Napa sing ngandika pun manekung puja-puji nyaket mangersaning ilahi. Nyuwun pintasraya. Kados pundi carane supayane murih praja Ngastina saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Sampun. Lho. Hasilipun pripun? Nyatanipun
sareng kula rikala semanten minggat ing sanggar pelagatan sanggar pamujan kula pikantuk sasmita nanging aurat anggen kula nedya nglampahi awit sepisan kula menika mboten saged matur bab kawis menika. Lho, liripun kados pundi? Mbok kula aturi paring dawuh, kula aturi paring dawuh. Napa sing syarate napa ben negara Ngastina iso walu ya nirmala temah jati mahmulya? Menapa kula dipun keparengaken matur. Lah iki kepareng mawon kaya. Rikala sepanten kula pikantuk wangsit saking para Jawata kula pikantuk sasmita bilih sepisan negari Ngastina tinunggun pusaka negari Mandura Kiai Nenggala lan Kiai Alugoro ingkang angka kalih mboten namung ketang tigang kedheping paninggal negari Ngastina dipun tenggani dening Lurah Semar Putranaya. Mila kula bingung kados pundi anggen kula badhe nglampahi sora niki nadyanto kula niki pun mangerteni syarate napa kula bingung kula mboten wantun badhe matur dhumateng sinten kemawon jalaran Prabu Duryudana menika nadyanto nalendra sugih bondo nanging kula menika sampun dianggep awon kalian para Pandhawa kula sampun dianggep awon kalian Koko Prabu Baladewa kula dianggep elek teng mripate Panakawan kula bingung nek ngantos mengke mboten kasempatan anggen kula badhe nyuwun ngampil Kiai Nenggala lan Alugoro lan nyuwun ngampil Kakang Semar Putranaya kula bingung pamanarya Bapak Durmawati Kakang Prabu Karna. Kiai Nenggala kalih Kiai Alugoro niku gampang kula saged nek kon sowan teng negara Mandura kula saged nek kon nyuwun ngampil matur ngesane anak Prabu Baladewa kula saged. Menapa menika leres Estu nggih lahir batos sedaya menika ingkang kula lampahi tartentu kagem sarana waluya lan sarana gesangipun para kawula negari Ngastina cernyatanipun paduka paring dawuh bila sampun wonten tigang Candrari kalenggan sapunika negari Ngastina ketaman pagebluk kathah kawula ingkang esuk lara sore mati sore lara esuk kapralaya menika kathah sanget. Lan menika ugi ngempet dhumateng moralipun para kawula kados pundi liripun? kathah sanjane para kawula ingkang nilaraken papan manembah lan ingkang dicaketi namung papan-papan maksiat niku kula bingung kedah kados pundi anggen kula badhe ngregalangi pagebluk menika. Gampang serananipun gampang kula tak sowan teng negari Mandura lajeng samangke paduka nuding sinten ingkang kedah sowan wonten Karang Kadempel nyuwun ngampil Kakang Semar Badrana supados sowan wonten negari Ngastina. Yayi Prabu Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. mbok bilih paduka kersa anuding ingkang raka ing ngawangga supados sowan dhateng Karang Kadempel. Wigatosipun mboten sanes gawe amung amboyongi dhumateng sowanipun praptanipun Kakang Semar Badranaya. Menawa tartentu badhe kelampahan. Sampun to. Mboten sanggadahi raos kuwatos sakjroning manah. Menawi ingkang raka ingkang matur dhumateng Kakang Semar Badranaya tartentu Kakang Semar kersa Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sanget wonten paduka sampun mangertosi dhumateng legetanipun manahipun ingkang abdi ingkang rayi Kakang putra pun Duryudana. Mboten dados menapa. Mboten dados menapa. Jalaranipun kewajiban kula. Kula ingkang minangka Nalendra utawi kula ingkang minangka Nayaka Praja negari Ngastina menika sampun sak murwat, sampun sak wajibipun. Bilih kula kedah ngayomi, bilih kedah nggadahi lelabuhan tumrap paduka minangka Nalendra ing Ngastina pura anak Prabu Duryudana. Pupur ban. Lajeng kula diparingi tugas napa? Pamanarya Wonten dawuh. Gandeng negari Ngastina menika embanipun nembe boten wonten. Lho lha teng pundi? Nembe sakit ugi ketaman pagebluk. Oh, ngaten. Nggih. Mila jengati samangki kula aturi tintak dhateng Kedaton Wingking. Lho wigatine olah dedaharan. lho. Kula kan masak Nggih. ning nek asin ampun nyalahke. Mboten napa-napa.
Nggih, kula mengke tak dados chef. Chef denggule atas. Ngopo Kang? Apa sampean sing arep masak? Wegah. Ku ndak guru tak pangani dhewe nek aku sing masak dhewe. Nggih mboten napa-napa. Sampun Gair sampun. Kula nyuwun pamit dinten sakmenika kula nedya bidal dhateng Negari Mandura. Kula nggih nyuwun pamit dinten sakmenika kula badhe bidal dhateng Karang Kadempel Kyai Prabu. Ndherekaken Sekar Paduka Bubur Bandura miwah Kakang Prabu Karno Basusina ing Kamangga. Wisana Wonten dawuh Kanjeng Rama. teko ki kadangmu Gatotkaca teko mrene. Nggih, kadangku. Yo. Gatotkaca. Padha prayoga sowanmu ning negara Mandura. Kanjeng Prabu Baladewa iki kepareng wilujeng besowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk wa. Yo, tak tampa kowe atur bekti karo wong tuwa. Ora lar pengestune wong tuwa wae tampan ngono Gatotkaca. Nggih, ngestakaken dawuh. Setyaki uga prapta mrene. Nggih, Kakang Prabu. Kula sing sowan teng mriki. Yo, selamat kamu. Raharja. Bekti kula kunjuk. Pengestu tampan ngono. Nggih, kula punika jimat. Gatotkaca, Wonten dawuh. eneng wigati apa teko kowe sowan mongko tanpa tinimbalan ana ing kraton negara Mandura dhewe iki. Mugi dados ning kawuningan sewu-sewu kelepatan kula diagung mangaksami. Bilih dinten ing sak menika para Pandhawa nedya nambak rengganing praja. Lho, lire piye? Apa negara Ngamarta ketaman pagebluk teko arep gawe serana sataning praja Ngamarta? Ih, leres. Negari Ngamarta sampun wonten Tikang Candra menika. Ketaman pagebluk awit koncatan Hyang Wingul Betari Sri. Lajeng para Pandhawa nedya ngawontenaken tetanen agung damel pasabinan ingkang ageng kinarya sarana konduripun Hyang Wingul Betari Sri. Lan lajeng syarat sarana kagem rancakipun ngawontenaken tetanen agung wonten ing pasabinan wonten negari Ngamarta. Menika mboten sanes kejawe amung mawi Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro. Kula gandeng sampun terwaca mewah kula ngandhi Paman Hari Setyaki. Sowan kula wonten mriki menika badhe amboyongi nyuwun ngampil wujuding Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro. Kinarya nambak rekaning praja dados sarana anggenipun para kawula ngawontenaken pasabinan ngawontenaken tetanen agung wonten negari Ngamarta. Prabu Gatotkaca, wonten dawuh. apa pancen bener? Ih, pancen leres. Mekaten. Menawi boten pitados kula aturi nyuwun pripisa kalian Paman Setyaki. Setyaki, Boten dawuh. apa pancen bener? Leres. Kula ndherekaken Koko Prabu Kresna wonten negari Ngamarta tumuli kula kaliyan Angger Gatotkaca ingkang dipun utus supados sowan wonten ing Projing Mandura. Wah, yo. Yo, nek ngono ora usah suwe-suwe, ora usah dadak kowe sing nggawa wujude Kiai Nenggolo lan Kiai Alugoro ning aku dhewe wae sing tak sing prapta ning negara Ngamarta merga kadang-kadangku Yayi Puntadewa Werkudara Arjuna padene Nakula Sedewa aku kudu tansah nyengkuyung marang adeke tetanen agung sing dumadi ya ning kraton negara Ngamarta. Ih, ngestakaken dawuh. Matur sembah nuwun menawi mekaten sing andika parengaken. Sabab apa aku ora maringke ternyatane kowe kabeh kuwi minangka anakku lan kadang-kadangku kudu tansah tak sengkuyung yen to iki gegayuhan apa-apa. Gatotkaca. Kula nuwun nggih Anak Prabu. Bubu Mriwandurna. Nggih. Kula ngaturaken pudya pangastawa. Nggih, kula tampi karya bombong raos sing benggalih. Mboten langkung mugi. Kula ngaturaken salam taklim kula marasa jengandika Anak Prabu Baladewa. Nggih, kula tampi karya bombong raos sing benggalih. Eyang Mriwandurna kula ngaturaken sembah. Wah, Gatotkaca. Nggih. Tak tampa pengestune simbahmu wae tampanane ya Nger. Kula pundi? Wonten wigatos menapa? Wonten sing ngandika rawuh sengkan-sengkan datan pepuboyan mongko mboten adat sabenipun sing ngandika menika rawuh wonten ing Projing Mandura. Tumuli kula aturi paring dawuh menggawe gatosipun menapa pundhan. Wah, lole kula nuwun sewu Nger. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami kula nyuwun makapunten. Bilih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak lan sowan kula dapur dipun utus dening Anak Prabu Duryudana rikala semanten utusan kelawan kula supados sowan wonten negari Mandura. Yayi Prabu Joko Pitana utusan kelawan sing andika dawuh kelawan Bubu Mriwandurna kinen bidal dhateng negari Mandura. Inggih leres Nger wigatosipun.
wigatosipun inggih menika mboten saged wamung nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Kyai Lugara kinarya nambah rengganing praja kinarya srana tumbal wadaling praja negaring Ngastina ing Taman Pagebluk mila sawan kula namung badhe kebon-bonin cang jejawas wonten malih-malih menapa Kyai Nenggala lan Kyai Lugara nedya kula suwun ngampil nedya kula boyong wonten garing Ngastina nggih anak Prabu Bawadura wonten dawuh kula nuwun sewu mboten kok ateges kula menika mboten keparengaken sing andika nedya nyuwun ngampil wujuding Kyai Nenggala lan Alugara babar pisan mboten saestu menawi sak wekdal punika Kyai Nenggala lan Kyai Lugara kula cepeng tartentu kula paringaken kula aturaken dhumateng Paduka Bambaturna lho napa sagedakan niki sing andika mboten nyepeng wujuding Kyai Nenggala lan Alugara babar pisan mboten lho lha lajeng wonten pundi menapa cacaking negaring Mandura mboten napa murca mboten babar pisan mboten boten kula cepeng nanging wekdal punika dipun cepeng dening kadang kula pun Setyaki dibetah Setyaki nggih mila kula aturi menembung piyambak kalian Yayi Setyaki wah Setyaki wonten dawuh maju enten apa Praban jare kowe nggawa Nenggala nggih beto lah iki arep tak silih disilih nggih napa arep tak nggo nampak rekaning praja tak nggo tumbal ning negara Ngastina gunani negara Ngastina ke Taman Pagebluk mangka kudu ditumbali ya kuwi nganggo Kyai Nenggala lan Kyai Lugara sing andika kepengin nyuwun ngampil Kyai Nenggala lan Kyai Lugara heeh niki kula beto endi Kyai Alugara menika mapanipun wonten ing epek-epek lah kalih Koko Prabu Baladewa diselehke teng epek-epek kula endi ta Setyaki niki Mang Pendet dhewe wah ora diobah-obahke mboten wah endi niki Mang Tampani Prabu piye Gatotkaca konjenengan boten bloko mawon ngopo bloko aku wis roh niate Bawadura kok niate mung ngarep ngrusuhi nggone Pandhawa nganake Tetanen Agung kae sejatine wis ngerti yen to Pandhawa arep nganake Tetanen Agung wah nggih keparengipun Gatotkaca mboten dawuh babar pisan Kurawa 100 sundurna wah nggih yen to wis tentrem kanan Praja Mandura mengko pun wakming Mandura dhewe sing bakal sowan ning negara Ngamarta derekke kelawan anakku Gatotkaca lan adhiku Setyaki nggih wis tak dawuh nyuwun pamit matal pasilan ngati-ati Gatotkaca Bawadura oh Setyaki kowe ngapusi karo aku wedhus kowe kowe ngapusi karo aku Setyaki jare Alugara malah kowe kok napok aku ngasih jengkelang arep meneh apa piye ora Setyaki nek arep meneh yo ora lara wong tuwae tak dolanan kaya ngono sak geleme dhewe mulane nek dadi pendhita ki topenge dicepot topeng dengkelmu ora iki untu kaya ngene iki wis dasare kedhise nglarake ati kowe Setyaki yo sambato Nenggala karo Alugara karo diboyong Koko Prabu Baladewa kok nanti ning Ngamarta Gusrana Tetanen Agung oh tak jalo kudu ngeboti Ngastina ke Taman Pagebluk ya kene nek tak buat tindasmu
bapakmu ya Ken. Enten apa Mriwan? Setyaki ngajar karo aku, nek pancen jase ngabekti karo wong tua. Setyaki tandingan ah. Lho, kok mboten ngeliga Kyai Cundra Manik? Ngarep ngojok-ojokke aku to kowe? Ora anak ro bapak ora. Dengan maju ah. Nggih. Mosok wayangan ora enek perange. Oh nggih. Kowe ora trimo aku diajar. Trima mawon. Lho. Wong jenengan ning omah ya guru didadekke. Dadekke apa? Dugangan karo Kanjeng Ibu. Hus, cengkule ora. Ben arep makane didugang. Ben arep ngombor didugang. Salahe sapa milih bojo kok jaran. Kowe kok malah karo ibumu ngono kuwi. Ben kula ya wis sengit dadi korban bulian iku lho. Korban bulian Kula dilokke karo kanca-kanca kula, satamu anak jaran asem. Setyaki kowe arep wani karo bapa Dura tanding ana kridane Satama Setyaki. Jar. Oh. putar kowe. Put. Oh ya. Oh. Wah. Put. Ah. Ya Allah. Put. Wah. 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 Put. Wah. Oh. Ha, yuk. Oh, lah. Woi, oh, ayo ngapo. Oh, oh, ukut. Oh, oh, oh. Oh. Woi ya. What? Oh, oh, oh. Biar kowe. Oi, nyantol. Mampus kau. Oi. Hut. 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 Ai. Fire wood. Wara. Oh. Oh. Mati sabar to. Hoi. Hoi. Liyane eneng tunggale. Hut. Ha. Oh. Oh, wis. Hop. Ut. Ai. Wow, meneh. Wah.
Wus. Ndi tombakku mau? Oh ya. Ora pandhamu ora wae sik golek liyane neh kok. Klewang tak ewangi Weh malah digawa. Wah. wani ora wis nyimpang marga wae gek jejer loro lambene ra Kurawa mundur ora kira-kira wae rasah karepmu ki men na ne na ne na neng rasah kok kan pedhing sing Kurawa genah kalah aku mau wis mbaten genah ning Mandura nek Wadyabala Mandura genah ora ujet-ujet ya wis liwas mau ngonake kapiarsa swaranipun mari tekan data ming perang ming sak tutuk diantem pisane kok nggletak ayo anakmu kuwi ya iya anakku cendak kena dibangkake karo Dipati iya wis ayo sowan Ibu Betari Durga wae ya wis ayo tak dereki kakak tobat ya tetian kala Rudra Mas Patih Raja Dewaku kahanan ana ing kayangan dandang mangore panas lah kok jebul ana titah pujangkara
sing sowan mongko nganti pasmon sing kaya ngono bantu-bantu biyo marai panas lho hawane wis sumuhe kaya ngene mergo ana titah sing munggah ning kayiwangan dadak nganggo nangis barang Begawan Durna ngopo apa kita nangis barang Bat, sangka bandrele nangis. Bat, ana umbel kok diulu. Kula nyolamet pasang kaliman tape Ibu Becari. Kena ngopo kita nangis Begawan Durna? Niki ngeten kanca kula niku utang leh kula mboten dibalekke monggo kula buta kula nggih nyaurutan nggih ning saniki senes niku sing ajeng kula rembak marang kersanipun paduka Ibu Betari Durga nanging wah Ibu Betari kula nyuwun tulung sasat pepes bayu kang tapis manahipun anak Prabu Duryudana mboten gadahi pekajengan punapa-punapa malih ternyatanipun kawontenan wonten negari Ngastina sansaya ngrantes sansaya miris kula raosaken ngapa goleki jabrek kangen apa piye kula menika bingung kawontenan wonten negari Ngastina menika kathah sing kenging gizi buruk apa kuwi anu wis ketaman pageblung ngaten mawon mangga senanane ditumbali Kyai Nenggala lan Kyai Lugara ning sareng ajeng kula suwun ngampil jebul pusaka loro niku wis dibaya kalih Pandhawa ajeng nganake tetanen agung sowan kula niki mboten ajeng nyuwun tulung supados negari Ngastina menika tentrem menika mboten ning kula mung kepengin Pandhawa niku ben diwigarke nggone ngawontenaken tetanen agung merga niku mengke mung bakal gawe rusak ing negari Ngastina Ibu Betari kula nyuwun tulung Ibu Betari Sode selika dina Durna wonten dawuh yen kita sing kita karepake kaya mangkono dina iki kepasang yudha katuju ing inu ulun kanake maseban bangsane rusak tetanduran ya bangsane omok awah sidaya pun betul yen iki ana Wiramba Dewa karo iki ana Putut Jantaka Wah, kelawar dengkulmu melacat kowe ra. Kaya ngene gak kelawar, padake kelawar. Iki mengko sing bakal ngrusak tetandurane para Pandhawa. Lan Wiramba Dewa sakwadya balane kae mengko bakal gawe srana bubrahe tetanenan ning negara Ngamarta. Wah. Nah ngaten Putut Jantaka. Pak, lho kok ora ikhlas kowe? Ora kok le ora ikhlas. Adewe lagi pisan ketemu. Wis njaluk tulung sing nika-nika. Oh, lole ya wis sakarepmu. Menawi ngaten dinten sameka badhe bidal dinten benjang menapa? Ora ketang sambung apa cara lintang. Putut Jantaka wonten dawuh. Marata jage kepiyana barisane Amalada lintring lan sak piturute kanggo ngrusak tetandurane para Pandhawa. Oh nggih. Ngersake sing paket pinten. Apa lho? Mboten anu maksude niku enten sing kaya pangan wereng, kaya kobong kabeh, jlebuk abang kabeh. Terus uler, uret. Wis kabeh wae diketapke. Oh nggih siap. Regine 900.000. Lho. Lah tobat-tobat ngarang ngrusak tanduran iku ndak nganggo rega. Oh nggih, ngesraken dawuh. Pira
Wiramba Dewa. Wonten dawuh. Wadya balamu ketapke. Pripun? Wadya balamu bangsa maling-maling diketapke. Nova kan maling sandangan melih. Tobat ngerusan tandurane para Pandhawa. Oh nggih, nyuwun pamit madal fasilan. Omong pangestu paduka Ibu Penari Durga ingkang tansah kula suwun mayungi sak laku jantra kula. Kana Freddie Mercury. Freddie Mercury jengkule mulacap. Oh, nai ngaten kula ngaturaken panenging tanpa pepindhan Ibu Penari. Ya wis ora usah suwe-suwe. Wiramba Dewa budalna. Nggih, ngestaken dawuh. Putra Jantaka budalna. Nggih, ngestaken dawuh. Wundur sangapate. Ora usah. Nyuwun pamit tambeng pangestu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik kowe kabeh. Nyadong gawe ngabdi pun maling raga, nyadong gawe ngabdi pun maling sukma. Nyadong dawuh ingkang abdi pun maling bondo, nyadong dawuh ingkang abdi pun maling rupa. Kala nyadang dawuh kalangkang abdapan Malang Jawat apa tanam Malang Katang ayam matama kala angkang abda pan Malang sandangan nyadang dawa gawanka sandangan sang tak calang tak enggang ngacak tenan kawa tenan kawa menengoy nyangem mangane pingo ngeminyangan keminyak mati kanca-kanca wasdang arta wadaka apana babaka tacas wal papara takanta patana saras tanan kawa tanan nganyang ngomong kowe menyeng gitu sanaman nyandang dawa sanaman wasah celantru dewe-dewe ngerti yo kowe kabeh maling-maling dina iki nduwe kewajiban Kewajibanipun menapa Gusti? Kewajiban kula napa? Kewajiban kula napa? Kewajiban kala apa? Apa akak kata nyalang cawat? Lamemu yen. Awak. Kudu njugarke Pandhawa nggone nganake tenan ageng. Oh, ngestaken dawuh. Lajeng kados pundi saranipun? Mbuh kepiye wae caramu, sing penting Pandhawa arep nganake tetanen agung kabeh tandurane rusak. Oh, ngaten. Ya. Mbuh arep caramu ki arep tobong tandurane, arep bedoli wis sakarepmu. Sakarepmu Purbawasesa ngastamu. Wis ngono budal dhewe-dhewe. Lajeng teng pundi? Lunga. Lho, wis nampa bayaran. lho. Sing penting duwite. Wah, pengarep elek tenan kae. Dadi mandor kok wis Benokno wae ngulak nglimang dhewe. Ngeni ban ndeleng nyak ngayune. Menyut nah ngene. Ayo do budal dhewe-dhewe kanca. Ayo budal. Ayo badal. Koko Prabu Karna, iya ya Arjuna. Aja kaget. Pun Kakang mrepeki kelawan Si Adi merga pancen pun Kakang bakal tumuju ning Karang Kadempel. Wigatosipun wigatine ya kuwi bakal nyuwun ngampil Kakang Semar Badrana ya. Pripun? Kula kan teng negara Ngastina to. Iya Kakang Semar nggih. Ngapunten, kula kedah teng negara Ngamarta. Wigatine
wigatine kula nedya nyengkuyung tetanen agung menen pun rampung pakaryan kula jenengan kula nembe purun sewanteng Astina. Ora iso Kakang. Kakang Semar kudu sowan dina iki ngeyel dikandani sampean. Guru kon ngenteni antriane kok angele ra jaman-jaman nek ngoten sampean nalendra sing ra ngerteni labuhan Gus. Pun boten sadyan. Prabu Karna niku di dedes ngoten niku ming wedi. Iya Kang, nggih. Pun boten sadangu-dangu nggo kula derekaken teng negari Ngamarta Gus. Iya Kakang Semar. Nyuwun agung mugi ngayomi praja negari Ngamarta Kaka Prabu kula nuwun sewu. Kula wantun boyong rawuh jengandika jernyatanipun sakmenika sedaya syarat sarana sampun cumawis Kaka Prabu. Inggih Yayi, kula gi mangertosi Kaka Prabu Baladewa sampun rawuh nganthi Kiai Nenggala lan Kiai Nugara. Kakang Semar ugi sampun rawuh. Kula pun siap kenduri. Kula kek ngebrake mong-mong. Nggih. Tumuli Yayi. Ing sakmangke lampahipun Sangyapura Pandhawa dya ngawontenaken tetanen agung menika nalika semanten ingkang sepisan pananemipun Dukut Sewu mawi Kiai Nenggala. Inggih. Angka kalih Werkudara. Apa? Siadi mbendunga kali Jamuna kanggo pangiline toya ning Pasabinan. Ya Kresna kakangku ngeslokke dawuhmu. Banjur apa sing meneh sing kudu tak lakoni? Kang angka 3. Panumbuke ngasil tetanen mawi Kiai Alugara. Inggih. Angka sekawan inggih ingkang pungkasan Kakang Semar ingkang kedang ngujupaken donga kondhanipun Iwang Pikulun Sri Sadana. Sengkono kakangku aja kaget kowe tak awe. Iya dia napa? Setu bonto kakangku aja kaget kowe tak awe. Nang apa Werkudara? Gawe kaget penggalihku. Toko siadi ngawe kelawan pun kakang. Ngerti ya. Dina iki aku duweni pakaryan lan aku kudu diwangi kelawan Senggara kakangku lan Setu bonto kakangku. Pakaryane apa Di? Menurut Jaki matur kelawan pun kakang. Ya kuwi aku kudu bendung kali Jamuna gawe tabak kanggo panggiline toya kawula sing anake tetanen aku ning Pasabinan. Oh iya njur kapan mangkate? Saiki apa sesuk? Oh iya. Piro bayare? Wah. Iki anane mung nyambut gawe lahir batin ora arep-arep opah. Oh ya wis ora sida. Lho ora sida piye to kowe? Kudu ikhlas. Oh ya wis, ayo budal Werkudara. Ayo tak dereke. Kanjeng langit kelap-kelap katon ler kencang ngali Sri Sang Mawe Gandrung. Pripun sinuwun? Nggo. Winih-winih pun siap. Jeng sing hibridan apa sing napa? Mangga kula aturi milih piyambak. Wagi men wonten dawuh ki Lurah. Kowe nggawa winih jagung ora? Nggih beto. Aku tura ana sak bruk wae ya Min. Sing wis di Marsal. Anu Marsal sing abing-abing. Rasa stroberi kae. Ha nggih. Ajeng didahar matamu kowe. Ana arep diulurke arep dipangan ora? Nggih. Yen ngono ayu sapa? Nggih kula ingkang ngabdi pun Wagimin. Yen ngono ayu Wagimin. Siwak. Diwiwiti nggone
awak dhewe nganakke tetane monggo kula dherekaken sinuwun. Lagi pengen ngamuk. Kula pisanan nandurke napa niku nandur wine mau kula kok rumangsa kula marem saya. Iya ning jambak menawa ya kabeh mengke mung kantun panen kari warga ngrasake manfaate. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon ngergencang alis risang mawe gandrung. Wahedian ya dungenekke tanam bersama lagi do bercocok tanam iki ceritane ya. Tanduran aja kleru sing ambigu ketak. Wah aku mundi dawe wang pikulun Betari Durga kudu rusak tandurane. Waya ana angin banter ora jamak. Nggih. Nganang usume ketiga. Lho. Kok akeh urete iki? Oh, sik. Oh, kurang iki lek mupuk iki kurang. Iki kok iki tak catete. Sing iki kurang ngene. Lho. Lho kok rusak kabeh iki? Sinuwun ketiwasan sinuwun. Kowe minggir. Semane kaden prayit. Ora sah mboten. Mengula. Jugak wae lho. Agi esek. Ana apa Kakang Semar? Mboten ngerti lah kok. Tandurane rusak kabeh nika pripun sinuwun? Pan samar pamoreng sukma sinokmaya winahya ing sapi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana talen saking liya playape ngaluyup. Kakang Semar wonten dawuh. Marata ora pangling kae sawangen. Lagi lae balak-balane Betari Durga to jebule. Iya. Putut Jantaka. Kula ngertos keringkiane sinuwun, kula ngertos. Yen ngerti gage undurna. Nggih, siap. Nabrak sakarepe dhewe. Aja nesu, nangsu. Draman kula wis apik. Tembrung sakarepe dhewe. Lah kowe iki nugelke cuthik pirang-pirang cuthik ya ben. Lho malah nesu mboten. Awi dipun sawang Yayi Prabu. Monggo Koko Prabu.
iki pengapesanmu Putut Jantaka kowe wani ngorak-arik tandurane ndara-ndaraku Pandhawa sawangan iki ampun apa pengapesanmu iki tok mboten ki lurah mboten ayo bali nggih ayo bali nggih ora gelem bali seblake kowe wah Saman ngerti dhewe to? Iya Kakang, nggih. Mila niku. Nika pengapesane ming tumbak Kyai Pencok Sari. Sari supir bis. Turu to wonge? Iya Kak, pun niki kurang siji kantun. Ngujubke dongane niki tandurane wis ijo royo-royo mun bali subur melih iya Kakang ayo pratana sak telenging pasabinan ngujubke nggo ingkunge cepake lho Gus Rene aku ora kuat aku meng renang gaya batu kok betang lho betang serot banyune saya suwe nyelentek iki saya entek iki pokal gawene sapa Tosena suwe Gatan Jipo sorry ya sorry piye Pak lambene piye Pak ene wong sing bedah tambak masa wah ngece wow tenan ya Pak weh lah kok kaya ngene kahanane kowe reti sapa sing jebol reti nek reti gen jegur sampean ra jegur ra iso ngelangi awak gede semono isine ming sego
Ngopo ngedungi bidi. Wah, nek wis mentar kecek ndasmu. Aku ambles bumi. Geduk. Ya ora kena. Rabu kene. Sapa kae? Sapa kae jero banyu kae? Mbah aku ora ero. Sapa kae? Kayake Kantasena. Ayo mlayu ae. Kok do nglangi ngantek kaya wong ora iso imbles wae. Oh ya Ding, aku kan waterproof. Waduh, ngerusak bendungan sakmene ora dandane aja takon dosa kowe. Ngopo dadak ngene barang apa? Aku njok ngapura Raden. Aku njok urip. Aku njok urip Raden. Sing ngakon sapa? Inisiatif kula dhewe. Masa. Sing ngakon sapa? Betari Durga. Dandani. Dandani. Nggih. Push up. Ping pinten? 10. Siji. Oke. Loro. Telu. Papat. 5. 6. Kurang medun. 6. Kurang medun. 6. Aku 6 terus lagi. 7. 8. Kurang medun. 9. 9,5. Ora kuat ping 10 dandani. Wah, ngrekasa iki, Wah. Aku mengaman do push up ngene aku turu ning UKS kok yakin sumpah. Digeret Pak Sogol ae turu ae ora usah melu. Iya, aku yang ngono. Jadi kelampeanmu buka. Nggih. Apa kuwi kaya uyah? Uyah, Ngapusi narkoba. snes. Oh, cetha kowe wong nganggo to. Wis dandani, cepet lakon pusat. Nggih. Wah, kok senengane do aneh-aneh ae ora. Dadi wong kok ora. Piye ya malendan? Mbah. Kayake iki mau tancepke kene kok buran kok wis ngono wae ta. Terus sing iki ditancepke kene. Aman. Wong urung nganggo semen kok Werkudara. Ha iya. Iki banyune saya kebak iki. Wong kok do bali. Nggih. Celanangan tak tungder tak dontak tungder kentili tak dontak der
Wah. Metuwa. Metuwa. Wah. Wah. Wah ambles bumi sing dikedhuk sing metu ya tremas ora. Ya ampun. Tobat kula diunsalke. Ayo pulang. Nggih, pulang. Subal roti cangkem. Nggih. Ana wong roti iki ora dienggo lambe ya. Nyuwun pamit Kakang Semara. Balane jak bali nggih.